iki menengo wae wer. Buambleh wae ora. Mbok kula dikandhani Jemparing. Ya kena. Ya kena. Sing ngendika ki sak celmong-celmongane rumah aku mangkel ki. Ya ayo tak ajari ngono apa ya kena. Ora kondang nek ra duwe nganu ndok aku. Satra ra ndek kekawi. Nah ngendikane sak celmong-celmong ayo sepet. Tak cari ya kene. Nika lho Jemparing, nika sing Jemparing yo. Sipate ngene kandhani. Nyipat wong sing dijemparing utawa apa wae. Aja nganti kurang duga prayoga. Matno. Tatas pangiwersa. Aku seneng aku iso Jemparing kaya Kang Majana kok piyai kok mangkel gitu. Apa-apa kok pinter iki wong apa ngono. Kowe ngapa Gong? Ora iso ngadeg aku rek. Setruk. Setruk kok mayeng tahan. Cekel panah iki gendhewane. Ngaten. Iki kurang mundur nang ngene. Ngaten rene titik. Coba lepasno. Patitis lepasing Jemparing. Bagus kang rinengga busananira. Wis po meneh malih sing nganti pinter Gong nyun kene mangkene Mas mbok kono didolke mo kowe ngriki mawon Den Ayu pun monggo mengko aku kurang bener dibenerke butuhke Jemparing ayo kowe sing jukuke nimbali mawon mangke yo setruk e dibenerke butuhke Jemparing ayo kowe sing jukuke nimbali mawon mangke yo setruk e monggo pangeran Satirana ayo tak tuturi Thank you.
Yaning talaga kadilangit mambang tepas ulan pamaneka lintang daya kusmayana sumawur lumrang katikang Jalada ngaturaken kasugengan rawuhipun anak Prabu ingkang nembe lenggah Duh Rama kula tampi mawi tangan kula kekalih kula cancang poceng weni nampi pangayumanipun para sesepuh so pangestu dalem Kanjeng Rama winantu karajan Nirsambikara sungkem pambekti kunjuk sandhap padha mawantu-wantu kula tampi kadhipingah menapa ing minangka dados darunaning penggalih anak Prabu rawuh wonten ing Kraton Pancala Duh Rama sowan kula ingkang sepisan atur pangabekti ngangka kalih sampun wula-wali ingin putra nglamar dhateng ingin putra Sekar Gedaton namung kemawon tesih mujudaken Kintaka dereng nampi peparingipun wangsulan lajeng ingkang putra daya-daya mangertos kados pundi kawontenanipun nampi sing Bathara kula supados wan pepanggihan kaliyan Rama Prabu ingkang kiwawantahan kula menika Nalendra Puter Gelung pun jungkung Mardiya oh iya oh menika cok sering kintuni wala wonten Sadal Rama iya lajeng medal sak mangke kepeksa kula lajengaken penuwun kula kepengin nglajengaken ngen kula kasmaran kaliyan putra Sekar Gedaton kepengin nglajengaken anggen kula kepengin bebrayan kaliyan Yayi Wrasikandhi Rama kula suwun rilaning penggalih ken putra badhe kula jak mukti wonten Kraton Muter Gelung anak Prabu kula pun bubuk nggih la yen pancen estu cobi dipun buktekaken oh lho lali oh lho kaca iki mangke badhe kula buktekaken Nat Wasmana Raden Supali badhe mlebet wonten taman marmane saking Kraton Cedipati datang ngampil pusaka ing kono prisa barisaning para Kurawa ngisi nunata mandura ngasta pusaka senjata nenggala sigra matek mantram sati ing ngaran Aji dikono to santemah para Kurawa tamat daya kawi jayanipun Raden Supali kraos marlupa Pendhita Durupati sing kundlasan para Kurawa nata anggung mandura kesuben sari nek ora kleru Kurawa. Nah ing siji iki Prabu Baladewa ngasta pusaka nenggala kok dengaren temen. Karo pusakane kok ora uwal ki apa sababe? Yen ngono aku tak mlebu taman sapa to sing nang taman? Kudu tak pateni aku tak nggawa pusaka nenggala. Aja alok kelangan Baladewa pusakamu tak colong.
Srikandhi, kula mbok gek sari. Pun rimawon. Janji nunggone tak tunggoni. Kareng nandika pun ngeloni bapak. Pun kajenge kula tak kalih Petrus. Ora ngentuti lho, Tru, ora. Ya dadak pas-pus. Nek aku nang kene kok ora nek. Kocap Raden Janaka Narkasmana kraos marupa marmane wis uninga kalamuta ana durat moko ing kurmatek Aji Dipa. Senajan Aji Begananda iku bisa kanggo gawe srana ngantuk ing para manungsa, nanging yen ketaman Aji Dipa ora bakal mandi. Raden Janaka matek Aji Dipa katone niktane merem nang mung mresani ayune Srikandhi. Dadi anggenipun Samudana ngremaken nektra niku kanggo srana anggenipun ngliling keng rayi. Napa? Melek lho kok ngatiku ora kepenak. Srikandhi, kula turu kene. Inggih tangken dawuh. Mbok kene truk ora. Kaya nyangek ku mau minggat ngono lho. Wis ditata. Mulat sangat bagus semunyo kamanung. Kocap Raden Supali Prisa Raden Janaka wis jejer marang Dewi Srikandhi nanging sejati nggih nendra mung kanggo Samudana. Yen Raden Janaka Samudana nendra den ganggu Srikandhi. Yen Srikandhi Samudana nendra den ganggu Raden Janaka. Kira Bagong kelan turu diganggu Kira Petruk. Raden Supari bakal nyirnaken Raden Janaka pusaka nenggo kasaut katamaken Raden Supari Sirna Margalayu. Janaka pancen patut dadi bojo Srikandhi. Petruk, nun tangi. Oh, tangi gong ora.
Kowe tak ngetruk aku tak turu. Bulek watu aku. Niki sinten, Gus? Nek ora kleru kuwi adine Supala. Oh, nggih. Ki Supali iki, Gong. Oh. Supali Supala. Adine jenenge sepele. Durutke. Ning niki ngaten ki, Den. Panjenengan iki mangke calone bakal oleh Allah. Sebabe apa? Supali mati. Sing mateni Ndara Janaka. Ngangge pusaka mangka niki nek mboten kleru Nenggala niki. Genah nek Janaka nyolong Nenggala. Dinggo mateni Supali. Nah, sampean kena tuduhan. Kena tuduhan mangka bukti nggawa Nenggala. Iya Petrus, piye niki ngaten iki? Supali kula guwangi sing adoh. Mendol dirumat wong-wong. Digawani bondo donya. Mergo panjenengan niku wau luput ajeng merja panjenengan. Sampeyan wani mati mboten? Wani mati iki kepiye? Tegese wani mati mboten. Nek panjenengan wani mati Petrus tanggung jawab uripe. Carane Nenggala tancepe dodo sampean. Kowe iki piye to, Truk? Butuhe slamet. Mangke kula tak bali teng Amarta yen Ndara Janaka seda kena Nenggala. Syukur derek duwe Amarta pinanggih. Sinuwun Ndrawati. Dungkuli kembang urip Nenggala sing kagungan Kang Raka Prabu Baladewa. Kang Raka dituduh nyedani Ndara Janaka. Iki mboten. Iya. Lah tuduhan niku abot. Sinuwun mandur lepas saka tuduhan ora sida didakwa ning durna dilerenke diwurungi nglamar Ndara Sikandi. Niku mbalekke rembug sing kanthi alus ora ketara. Ya wis Tanapi sanidya mantri muka pangarsa. Inggih pinaring peparap Patih Rengga Bantala. Ingkang pinarcaya pranata sedaya para narapraja. Lan para raja-raja tuwan saking manca negari ingkang wis yoga wonten ing Pasigban. Sabawani walang kang alisih. Ing kono Srinata arsa paring pangandika. Tinar buka ing begalih. Kepareng kawiyos ing lati. Pangandikanipun Sanata ingkang kapireng mring ingkang rait delasan para kawula kanggen Pasigban. Cita indriya kang kawijen. Dening utamaning nata berbudi bawa laksana liring kang wacana mangkono
aku ngenyo paring dono angge ganjar saben dina liring kang berbudi ana tepi sabdaning nata Patih aja kageting pamikir sira ingsun timbali maju atih kanggo kanton kawula-kawula saderengipun Gusti Nata Agung siniwaka ing abdi sampun siyaga wonten ing Pasuwanan kejawi saking menika kabeh ngaturaken sembah pambekti kunjuk Sandapada ya wis tak tampa pangestuku tampanon sanget anggen kula memundi mangsa borong kabeh para kawula timbalur maju supaya midhangetake jarwanipun nuwun ngestakaken dawuh supali nuwun wonten paring pangandika ing dawuh Koko Prabu Dimas aja kaget pun Kakang timbali sadewu nampi dawuh raos manah kados sinau ting Dabtu nitibur amung lepat Gurawalan dupi nampi dawuh saking Koko Prabu asrep raos manah pepindhanipun siniram tirta wayu wancinjan Koko Prabu ripaduka ngaturaken sembah pambekti kunjuk Sandapada wis tak tampa tur sungkem sira ngarsanipun Kakang Dimas Supami kula nuwuni marmane adoh ingsun carake ingsun martake sumurpa rikala semono pun Kakang nampa sasmitaning dewa nampa sasmitaning dewa Kalinwih negara Cedipati bakal dadi tetungguling ratu tetungguling kraton nanging yen kedurungan putri Pancala ing kekasih Dewi Warasrikandi dene perkara kang bakal palakrama mangsa borong upama tapun Kakang siyaga bakal nampa dene yen pancen Dimas tak biyantu waton Warasrikandi tumeka ing kraton Cedipati kula nuwun inggih mitra saking pawarta tembang rawat-rawat ing sampun kabeta Mbok Bagus Nambiwara piyambakipun saged dipabaya dumateng sinten kemawon lan dipondhong dumateng sinten kemawon senajan to sampun dungkap ing yuswa senajan to menika Papa Sudra Ngulandara nanging menawi saged mulyakaken Taman Mairakaca menika saged dados jatuh kramanipun pawarta ingkang kula tampi mengaten Koko Prabu oh tak kandhani ya iki Taman Mairakaca bisa kabangun didandani nanging srana ing pokok yen bakal mboyong Srikandi menungso ingkang cumandha ana jroning Taman Mairakaca kudu tumekaning pati sing ana jroning Taman Mairakaca yen ana titah Ngabathara kok dumunung ana sak jabaring taman aja tok ungkih-ungkih sing kudu tekaning pati sing ana jroning taman kula nuwun inggih lajeng sira yayi pun Kakang percaya manjinga durat moko mlebu Taman Mairakaca mbok menawa mengko ana janma iki cumandha ana kono sapa wae mangsa borong nggon bakal nglimpe lan anggonmu bakal njulung tungkul amrih titah kasebut bisa tukeng pati dening tamaning nata berbudi bawa leksana
Agung genyo paring dono angge ganjar saben dina ing yen mekaten ingkang rai siaga badhe ndek dawuh dalem Koko Prabu. Mbok menawa Jawata marengake dening sira bakal bisa mboyong Srikandi bakal nampa nugroho saka keparing Jawata ing agung. Keparing nyuwun pamit kula sumanggaken Koko Prabu. Kaparing ngabdi patih supados ngodol saking katebian mengko tak tatani para wadyabala Yai. Narendra kang ambek Martama Maru utama lega donya lila sekaring bawana Patih nuwun wonten paring pangandika ing dawuh nyuwuna pambiyantu ngersani Koko Prabu Dewa Ratmuka sumrambahing para wadyabala supaya didadekke siji karo prajurit Cedipati sepisan njaga tata tentreming negara kang tertib sing angka 2 ngodol lakune adiku Supali nggone bakal mangindra jara nyawane wong sing cumandhak ana ing taman Mayurakaca. Nyuwun pangestu kepareng medal Jawi sing ati-ati Patih. Campo prangkang samya medali Om
lir tatet wilting godo dan nyangkung manguncang nidi benjang sangati mijil latinyo medali wuwus ora bakal pangling patih Renggo Batur. Iki sinuwun Prabu Dewaratmuka. Ana wigato apa? Ingkang rayi Gusti kula Prabu Supala Siniwaka nampi sasmitaning Jawata. Negari Cedipati badhe dados tetunggiling ratu. Saged dados sesembahaning para raja. Nanging yen saged mboyong putri Pancala ing nami Srikandi. Mbok menawa ana pitukon yen to midhangetake pitukane apa? Kathah ing sampun mangertos yen pitumbasanipun didewiyaring donya. Boten tumpuaning bondo picis. Nanging sok sinten ing saged bangun Taman Mayorakaca. Menika badhe dipun ladosi. Mongko taman menika gawat kaliwat wingit kepati. Miturut saking dawing Jawata sampun katampi, Taman Mayorakaca saged dipunbangun yen saged mejahi janma ingkang cumondhok wonten Taman Mayorakaca. Kira-kira wong endi sing mapan ana kono? Kula misaken matur. Inggih Manjing Duratmaka menika ngrayi Raden Supali. Panjenenganipun Gusti Natagung dipun suwuni senjata pitulung wadya bala saking Paranggubarja sepatut dadosaken tunggal kaliyan prajurit Cedipati. Sabiyantu dhumateng kengranipun Supali anggenipun mlebet Duratmaka mejahi tiyange wonten Taman Mayorakaca. Mingis-mingis pindho landheping Trisula, pindho landheping Trisula. Yen sing bisa mateni upamane apa kudu dhawuh kadangku Yayi Supala mboten. Gusti Natagung sampun ngendikaken Yayi Supali ya kena sapa wae ya kena waton bisa mateni wong sing ana ing Taman Mayorakaca. Yayi Supali saku bakal palakrama dereng matur. Yo yen ngono aku wae. Yen panjenengan mekaten kersanipun monggo kula biyantu. Yo semingkira wadya bala dibudhalke mengko aku tak tata-tata. Ana pasip togok wonten. Kon rene. Kiri-kiri sinaputing duka katon pindha hima pindha hima katiuping samirana
Ya aku tak takon lho. Kok tadi kok kowe melu setrum muni oo. Ketoke mo iki ngono ketok mati. Den tanden oo. Aku ya melu oo gur ngono. Bondo ini ora kalap ora. Sing nimbali kowe iki aku. Aku mau dur karo adine. Niki niku angger kalih kula kok metu bareng. Mboten tau akur. Niki kula kalih bilung niki. Nek disawang saking kaduan ngaten janipun kaya kakak beradik niki. Togok lho tak kandhani. Sri Kandi kuwi ayu. Ayu kok wong putra ratu. Niku Sri Kandi niku adine Durpati. Durpati pun dados kagunganipun Raden Wijakangka inggih Prabu Puntadewa. Tak dawuh Guk. Kula krungu kabar piyambakipun menika mboten nampik wong. Senajan tala tanpa rupa paribasan kere munggah bali. Ning sing iso dandan-dandan Taman Mayorakaca niku sing ajeng diderekke. Monggo Taman Mayorakaca niku angker. Satu mara satu mati jalma mara keplayu. Sok sintena ingkang mriku kok gegabah karo Taman Mayorakaca iso kelakon bali mecicil-mecicil sebab ketempelan jim setan pripayangan. Arak sing boten ketempelan mecicil niku rak mbilung niki. Ketempelan wae aku ora tok omani kok. Njur ketempelan aku. Nek njur tok omani ya padha disewungkus. Senengane ku cok ngropel kok ora. Ora urusan panganan. Miturut ngendikane Yayi Supala. Sapa sing iso mateni wong sing ana ing taman? Kuwi bakal bisa mbangun Mayorakaca, Guk. Sing mateni wong sing teng jero taman. Ya, Guk. Ha kinten-kinten sinten? Ha ora denger aku. Upama mboten teng jero taman. Ora kanggo dipateni. Oh, nek teng jero taman dipateni marpan. Wong Taman Mayorakaca kuwi cerak alun-alun. Sing ning alun-alun nek kowe sing ning kono pateni ngono. Ya aja gak ora. Sak kepenakmu dhewe wae. Aku kan ngapa-ngapa ya gelem kok. Aku tau ning alun-alun Pancalaka ya teka-teka bonceng kepit montor. Ya syukur. Ya ngono kuwi. Bulane wong iki bulane ya pancen seniman. Wis dimanjuri kon juga ora dinyangan. Karo sing manja tak nyanyi ya. Jangan mati nyanyi kok kowe. Iki omongan apa to? Sampeyan mboten ngerti ngelmu kula kalih bilung. Aku tutke kok monggo kula dherekaken yo lho yo. Gustimu didereke. Ya arep mateni wong, ambok menawa. Sing arep mateni Gustimu Raden Supali. Iki mung ngombyongi. Aduh, cai-cai ditoy lakuku.